Nuwun kawula nuwun para rawuh kakung semono putri, para kadawarda kadang taruna, para sesepuh, para pinisepuh, para pepundhen, para alim dalah, para ulama dhateng kang satuhu kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga agung Ristalia campur sari dangdut ingkang mijil saking Jakenan Pati ingkang dipun pangarsani Nimas Sriana Cici saking Jakenan Pati pondene ingkang dalu menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan sami kanthi setunggal adicara tasyakuran wali matul aurus Dian Ayu Murniati putri kinasih saking panjenenganipun Bapak Mudianto dalah Ibu Suratmi ingkang pinarak wonten Kertomulya Margaya Semati kalian Raden Bagus M. Erik Alvino Saputra putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Fatur Rahman dalah Ibu Sulistiana ingkang mijil saking Tulaan Donorojo Jepara. Para rawuh kagem semono putri saderengipun kawula ngaturaken seniman seniwati saking Ristalia campur sari dangdut salangkung rumiyin kawula ngaturaken guing panuwun ingkang sepindhah katur baraya agung Bapak Mudianto dalah Ibu Suratmi ingkang sampun mitadosaken suku panglipur sarengan kalian kula sak kanca. Ugi boten kata lumen ngaturaken guing panuwun katur sedaya tamu undangan yang sampun derek pangayu bagya rawuh maringi doa adalah restu katur konang risang pinanganten kekalih ugi boten kata lumpen ngaturaken guing panuwun katur kadang-kadang teknisi saking Agung Kusuma profesional lighting rental audio ingkang kawadalan dalu menika sampun makarya sareng. Para rawuh kagem semono putri kanthi asesanti sugeng dalu sugeng pinarak sugeng ngamirsani ngantos pari purnaning adicara ing kawedalan dalu menika nuwun nuwun nuwun.